ae tapi karo go dhewe ya. Karo go arep. Kira-kira. Kaosnya di dulu kaosnya PSJK PSJK per apa tuh pak? Nah, pak? Iki koyone TD TD? Iya tuh mak, TD lagi TD TD apa TD? Kayak wisdom TD lah, terus konten piye ini ki? Kan aku ngomong piye ini? Ya kono tuh nyai wisdom wisdom PS ke trapo trapo iki kocel ki trapo iki elko iki konoan konoan ampuh iki barang langka 100 pol epsilon rubicon apa apa embas pak piro iki pak satu biji berapa ini pak satu biji piro mak 75 apa 76 satu biji 55.000 loh dan malah murah. Oh, paket itu kan paket hemat. Paket hemat. Susuk 10.000. Kalau sing epsilon 75. Oh, ini paket hemat. Paket hemat. Ini nggih oman piye, Pak? Wis penak, Pak. Oh, ya bagus sak pole, Pak. Yes. Saya nanti ambil 2 ya. Ambil 2 iki. Bawa 2 saya nanti pulang. Pompong ning kene. Kayupan mana? Bah kita yuk tahu apa gimang? Gimang neng gue apa jenis? Campur sari Dino Wijoyo. Campur sari Dino Wijoyo. Wah, seragen. Gedruk piye, Teh? Gedruk kaya jaranan iki. Ya ngono kuwi, Pak. Aman-aman iki, Mas. Ini iki. Aman soto. Benar kan? Gawe. Gaya power wi ragat piro? Wi 3000 dadi ta, Mas? 3000. Eh tapi karo go dhewe ya. Ini karo go arit. Kira-kira morale enggak. Ora jek. Dadi lan jahit genang ya. Jahit genang ya. Terus. Iya kan. Saya wae gak popo tapi karo go beca. Karo go beca. Tapi nyang power iki, nyang karo nyang power iki. Kira-kira piro ngono kuwi? Biasane piro Mas Wi? Ceradele wi. Lah we nek trapone wi spray sundul wi. Masuk ya, enak. Soalnya dia seneng nih. Enak. Oh juga DJ bos. Bener kowe mau. Ayo, lah DJ wis okeh. Thank you.
Oh.